Dik dik ganti dik. Nah, Mas Songko. Dik dik kan jantungku dik dik kan nalikane aku krungu kabare orang ngira aku orang lagi wo opo bener seliramu pepisahan. Saya kurang dawa. Aduh, arep dawa, arep cindak nang arep popak. Nyongko jalur ke sing dawa, apa nyong sing jalur ke sing dawa? Iya iyalah. Iya, jalur ke sing dawa kayak Pak Warkim. Balani ya. Tetapan mas, mas. Sedawa apa urung pak? Mas Nyongko nganti deng dekik. Arep kesliru mesti. Tetapan jantung kita biar nalikan di ketanggi karo sampean akhirnya sampean esi hujan jebulan sampean dodo anjaran. Ayo kendang opo ning kota Semarang nambe ka kamu kok wis wani pegang pegang satu de malam minggu dudu wong ayo coba we kelo atiku ora mas. Tenan apa piye? Tenane lho Pak. Sepisan mana dik dik gantik dik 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 kan jantungku dik dik kan nalikane aku krungu kabare orang ngira aku orang lagi wo opo bener seliramu pepisahan. Ayo kendang opo malam minggu
aja gawe keloh atiku. Menyang Solo tuku selendang biru aja sembrono hanati anakku janda baru. Dene salajengipun kawula aturaken dumateng paguyuban guyon maton ingkang saking kota Semarang menika panjenenganipun Mas Gareng kalian Mas Bagong kabiyantu dening Ibu Suliah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Gone rada rupek dadi ya wis saanane. Ora masalah, yang penting kita menghibur masyarakat Cindaga. Betul. Ditimbali Pak Mislam. Pak Mislam kagungan kersa mantu sing ngarep kelakon sesuk kuwi. Lha iya, mula iki sudah lama enggak pernah sowan sini. Wah, piyai kene iki sawangen. Apa? Iso wae wong piyai semunake kok iso bersatu kabeh. Apa? Ketok kompak madhep rene kabeh. Ya ora kabeh kae ana sing madhep. Ah, kae madhep buri. Oh, nguyuh, Ding. Kita sebagai tontonan harus bisa menjadi tuntunan. Kesik. Iki bingung mergo sing nonton iki mubeng. Kabeh kepengin weruh wajahku apa enake lumah-lumah piye iki? Malah ra ketok to ya. Nggih, nyuwun pangapunten dibagi rata semuanya dapat bagian. Mung hati-hati peringatan untuk yang di pinggir jalan ngatos-atos menika margi ageng. Dadi akeh kendaraan truk bis. Lha iya. Nggih. Iki kita tontonan harus menjadi tuntunan. Terus nek wis dadi tuntunan aja digawe tontonan. Sebabe kudu digawe tatanan ben tumata. Mula aku karo kowe sowan rene sadurunge engko guyon nepangake dhisik. Kira-kira piye jenengmu mbok menawa kasing ana sing durung ngerti ditepangke. Mbok menawi wonten ingkang dereng ngertos nami kula komplit Nolo Gareng saking Semarang. Nggih, mriki sowan ditimbali Pak Mislam. Nggih, cetha ta iki? Cetha. Ah, genti kowe. Nggih, penawi kula naminipun asli Bagong saking kutha Ambarawa. Sekalian kula ngenalake teges pamer kok sombong mboten menawi badhe pirsa Pak Camat Ambarawa nyuwun sewu nggih, kula menika rakyatipun ngeten. Ngopo kok namati orang ngono kere we kok sombong. Aku ki jujur apa nane nek aku ki wong panjen jujur ki rasa nyangking-nyangking Pak Camat. Ya cukup rakyat. Lah ya rakyat ya rayane cukup saya masyarakat Ambarawa wis bar. Ayo dicethake. Cethake kaya iki moke nganggo gethuk. Heeh. Gethuk kuwi kena digawe dolanan ya apik, digawe tuntunan ya apik utawa pitutur. Heeh. Sore-sore padang bulan kuwi gedolanan. Gedolanan. Nek digawe pitutur sore-sore krungu adzan, ayo kanca salat sembahyang. Kene-kene bebarengan mlebu masjid aja padha gegojegan. Kae-kae pujiane yen keprungu kok neng semake. Kaya-kaya ngelingake limang waktu aja padha ditinggalke. Terus kowe? Eh? Aku ki ya kowe melu nembang. Lho aku ya rombongan to ya. Lho rombongan ya ngomong to ya. Salat kuwi cagake agama. Kowe ora salat bakal nyemplung neraka. Iman kuwi sangune menungso. Imanku kuat bakal munggah suwarga. Ayo kanca sing sregep ngaji bisa kanggo sangun
ne mati. Pinter e. Wah aku iya. Kowe pituture sapa kowe? Pituture para kiai utawa ustaz marang santrine. Jan pas. Pas. Apa iso ana pitutur meneh? Ana pituture iki. Sapa yoga-yoga? Yoga penabuh iki. Umpamane pituture beda. Kandhane sapa? Anake mantu. Piye? Gato asale saka telo. Yen arep nutuk kandha mara tuwa. Para tuane metu, ya kono le sak karepmu. Wong aku bubar karo mbokmu. Bubar ngopo? Bubar nutuk, lah iki pringki ora ditutuk apa ya iso muni. Oh, bubar nabo lenggeran. Nah, lenggeran iki mengucapkan selamat dengan ini dengan variasinya. Heeh. Iki niki musik napa Mas namanya? Campur sari nggih. Weh, campur sari anyar iki wis diasake. Oh, lagu sembarang wis iso. Siapa ya? Aku saka mburimu ngrungokke Mister Mendem iso, Mendem Wedoang iso. Lagu dangdut wis iso. Ih, nang lagu dangdut nek aku sing rada kulino kae nek ora cucak rawa ora marem aku. Piye piye? Lagu sing lho. Non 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 lagu. Ora ana lagu kok nunuke nono iki. Aku ngepaske ro gamelane. Oh ya ora sah dipaske mbane. Nonone lagune sing kira-kira katane sing apik ya. Heeh. Matur nuwun Bapak Mislam sekalian ingkang sampun kersa paring hiburan. Asik. Kangge ngiyataken seni kabudayan. Anggenipun gadah perlu mantenan. Si garingan ngene apik mah ngen krungu. Aku terus kowe. Kowe orang cepet aku terus kowe. Kowe nyanyi we kok nyokot-nyokot to kowe iki. Lah itu cak rowo iki pancen rada sigre ya. Klodungake ingang tembis apa ku mau? Mantenan. Mantenan. Klodungake ingkang nembe mantenan. Mas aku ki yo anggota e, Mas. Angopo? Masa ora ditutuki ora ketang liri-liri yo ditutuki. Liri-liri. Liri-liri. Jare liri tok liri. Karo wong tuwa ki liri-liri wae, Mbak. Kula dongake ingkang nembe mantenan. Mugi-mugi boten wonten nalangan. Tansah antuk berkah pangeran sami sugeng sarta kewarasan. Aku ki mbuh aku ki. Pinter. Aku ki kon nyanyi dadakan ki mbuh aku ki. Tak dongake penonton sing tindak mrene. Muga-muga tambah rejekine. Sing ra gelem do mirsani mrene. Tak dongake tambah anake. Mesti ndledek. Dongake rejeki. Sikine didongake. Nang kene ana tontonan apike kaya ngene kok malah ning omah ra nonton iki lha apa? Paling yo nggarap PR. Lah kok dongake kok tambah anake? Loh, anakku yo rejeki. Jare wong biyen banyak anak banyak rejeki. Oh. Ku apa yo ra dongake apik. Wong kok senengane kok suloyo. Donga. Paling seneng yen dadi teman tenanyar. Pengarah bubar pakaiane lukar. Wayah asar wis padha mlebu kamar. Lanang lan wadon padha pating klekar. Terus kowe tekan pating klekar. Aku terus kowe. Pating klekar nganti tekan jam 7. Mantene wedok ngantung ngejak turu. Sing lanang ngadeg terus mateni lampu. Lanang lan wadon arep naninu ni naninu. Hei, kata-katane ora cetha. Kata-kata opo? Naninu ni naninu yo opo? Alah wis gedhe tuwa pikiran dhewe to le. Kaya ora tau duwe bojo wae kowe. Naninu ni naninu. Ayo bo, kowe gawe ngarep enak sing buri iki lho. Dledek ditungake wong Pak Misram ki yo
pegawe lho kuwi juragan ayam paling seneng yen dadi pegawe gaweane ringan tur akeh duwite anak loro bisa tutuk sekolahe iku kena kanggo conto tangga teparone sur rumangsaku kaya wong loro weteng ket mok sur ya kowe ya ya aku ngono anake wong ora duwe tanggane nuntun nda aku mung nuntun cempe tanggane maniwa aku mung mangan tempe tanggane mangan ndok aku mangan ndokku dhewe ning cici elek ndok pite apa ndok bebek apa aku dhewe wong iki ora tau belajar hukum ekonomi takono bocah cilik-cilik iki hukum ekonomi ya ndok ayam yang wis tak tuku itu menjadi haknya siapa haknya yang beli nah berarti lah ndokku dhewe to wis jadi hakku kok oh ndokku dhewe le masa ndok pitik ora tak pangan apa ya arta angkremi oh iya iki gandeng nang pinggir jalan raya akeh pengendara didi pituturi supaya tertib piye katur sedaya ingkang nitih kendaraan ampun ngantos sami kebut-kebutan sebab mangke saged kecelakaan kurang bejane kathah ingkang dados korban korban cilaka pancen akeh banget awang sing nyopir apa terlibat tenenget pak polisi sing ngatur nganti mumet mergo kono kene dalane padha macet neng neng iki sesuk melu aku ning Semarang mas enek wis macet kabeh dadi kapiran sing mangkat sekolah nganti telat pelajaran sing pegawe telat tindak kantoran bareng sing bakul tahu nganti gugup rakatroan oh, susu ado mirsani lengger kok ning sarungan yo kowe tekan nggon rakatroan mau lali rakatroan kowe terus aku terus kowe aku katroan ki parian kok ya ora kena dijawab. Rakatokan yang pasar dadi rame. Wong bakul tahu kok suwek jarike. Wektu ngadeg ora ketok suweke bareng dinggo ndodok nganti ketok tahune. Nananena. Janjine ora kena saru, Gah. Wis saru apa? Lah kok ana ketok tahune? Sing dirembuk iki mau bakul apa? Bakul tahu. Kalau bakul tahu ketok tahune lumrah ra apa bakul tahu ketok durene? Berarti apa ya? Nah, yang logika bicara tuh berdasarkan logika. Yo, itu sing kanggo mbak-mbak sing isih perawan tadi. Bisa, bisa. Bisa. Biar tidak. Mulai sampeyan, Mbak, kabeh tak kandani. Dadi cah wadon kudu sing ati-ati. Nganggo rok kudu dirangkepi. Sebab saiki akeh entuk mandi-mandi. Ele-ele. Lah iki urusane wis entop iki. Ele-ele itu kan ele, bagus, ele. Pitutur. Entop mandi marake bingung. Mulai yang dikandani aja sok mekungkung. Kala cekek saiki yen ngentop marake mentung. Wong sing ngentip kala jengking. Kok sing sing cedhok, kata-katane sing cedhok. Kalau cengking saiki yang ngentup marah ke melentup wong sing ngentup kalau cengking jero sarung mesti kok elek elek di lho kok iso kalau cengking iki manggone nang alas nang hutan kalau cengking oh iki sarunge dicentelke tiba nih bani kalau cengking dinggo ngentup kok iso ada sebab wah kok enak gawe ngarep enak lah kini saya buri nuku ini bosok
Lah lagu iki pancen kudu sepel kok. Ana sing lagu sing kuna kae. Sluku sluku batro batro ilaila. Alah kuwi kuna ditokke. Iki kuna iki kepenak wong pancen wong lengger iki asik tradisional jaman biyen. Hae padha iki. Sluku sluku batro atas kowe batro. Wis ora usah dikandani wong iki nyanyian kuwi wis cilik kok dikandani. Yo ayo jajal kok yo. Sluku sluku batro. Batu ilai lo siro mau menyang Solo ngopo? ngopo ya beres buat jawab lah ngopo ya rano perlu ya rasa tekan Solo siro mau menyang Solo leo leo payung mundro rasamu kok gak oleh oleh ini lagu aja padu lah tapi tekno merah gue dua atau pokok gak oleh oleh si Romo menyang Solo lele payung muda Pak Jentri apa nih? apa nih ya benar satu kok nganti jentit ki? Pak Jentri lele loba mau mati ora apa? Oh kowe iki gak nyanyi jare iso. Kowe iki bener ya wong mati iki ora abah iki tak bener kek kok malah nesu. Ning lagamu kuwi wong iki protes kok. Oh, mati ora obah. Ya ngantene teko. Endi? Hei, lagu. Gelarno kloso. Oh, lagu kae to. Ora omong wong kowe iki ganti lagu kok ora omong. Ngantene. Yo dibaleni nganten gelar no kloso woi kloso ne bedah anti plastik jaman biyen urung ana plastik kloso ne bedah tambalen jadah ngiling-ngiling tambalen jadah iya ngantene teko tambalen jadah nganten teko kok ditambal jadah iki bali ngarep to sing ditambal jadah iki klosone lha kok iki mbaleni kok dhuwur omong pertanyaan nganten teko gelarno kloso klosone bedah iya di ngono kae klosone bedah lho jare kok ngarep aku takon klosone bedah kowe tambalen jadah yo klosone bedah tambalen jadah jadai mambu digoreng wae gragas kok gragas? Lagune iki ora ana tembung digoreng lha apa? Jadai mambu pakakno asu aku isih doyan lho wong aku doyan kok kaya asu man lagu kok jadai mambu pakakno asu pakakno asu ngantene teko pakakno asu aja kok ngarep meneh ngantene teko kok pakake asu kowe iki dadi pimpinan ra iso aku sing anu aku tamune kowe sing nyaut aku sing miwiti kowe sing ya ayo asune teko angel kowe angel kok jan nyanyi duet angel kowe iki. Ayo sing apik, mulo dalam rumah tangga iki calon temanten laki-laki dan perempuan tolong diberi apa kuwi petunjuk atau gimana? Membangun rumah tangga bisa berhasil sampai tujuan. Ah iki. Iya. Iki penting. Sing piye pentinge? Wong berumah tangga bisa berhasil harus memegang prinsip 7T. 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 T yang pertama, orang berumah tangga harus punya tujuan. Tujuan. T pertama tujuan. T yang kedua, teken. T yang ketiga, tekun. T yang keempat, temen. T yang kelima, terampil. T yang keenam, takwa. T yang terakhir, bakale tekan. Iki ngelmu tuwa iki. Ngelmu tuwa nggih, Pak. Dadi kanggo manten penting. Nggih, Pak. Yen T7 kuwi kok ora tekan-tekan ya kudune T9. Apa kuwi? Trima takdir.
Oh. Wis takdirmu yen kowe urip kok ora trima takdir, uripmu bakal T10. Apa? Tele-tele. Mergo kowe ngongso sing dudu jatahmu barang mbok pangan, moko mula kowe terus cekel polisi dadi tersangka rekoso tele-tele. Mula kudu semeleh. Ha, nah, oh. Kuwi pitutur sing apik kanggone tumrapung bebrayan ora mung manten tok. Nek aku nggon bebrayan mergo aku dhewe wis rumah tangga, tak gawe prinsip ora sado-ado. Apa? Cukup dino awit Senin tekane Minggu kuwi tak ge padoman urip, pedoman hidup. Upamane Senen kuwi jarwo dosoke aja bosen karo unen-unen. Tegese yen ana pitutur piyai sepuh sing ngandani putra-putra putra mantu wajib diestokke mergo kuwi apik. Senen aja bosen karo unen-unen. Selasa slakno ngamal marang sapa-sapa. Wong urip kuwi sing penting mung loro, ibadah karo ngibadah. Selasa, Rebo krepo sinau ben ra bodho. Ada pepatah mengatakan kejala ilmu sampai ke negeri Cina. Kuwi Rebo. Rebo. Kemis luweh becik mingkem timbangane Lamis. Wong urip ora kena ngondo tangga teparo, ngondo kena ning sing apik wae. Kemis. Jumat jumbono marang atimu. Yen dhek kekarepan kok ora padha karo atine aja diteruske, ndak marake stres. Jumat. Sabtu insapa barang sing wis kewetu. Yen wingi tumindak salah, wingi Allah ucapane wiwit dina sesuk aja dibalini meneh. Punya prinsip hari esok lebih baik daripada hari ini. Kuwi Sabtu. Sabtu. Minggu kuwi tanggal abang prei. Ngendingkon prei. Iso tak biacok tenan kuwi. Tutuke kurang minggu tok kok. Minggu tegese minggiro barang sing ala, gunakno barang sing apik. Nah iki mulo sing diarani tontonan harus menjadi tuntunan. Lah iya. Ya iki perkara apik arep diagem ya monggo, wedine ora ya ora masalah. Sing penting ngene adum pengalaman. Iya. Wong-wong iki ngelmu iki diguak ora kemrusak, dikembol ora mendosa. Lah iya bener. Mulo sak ora-orane wong wedok nenggon rumah tangga kudu iso digawe contoh. Bojomu barang kuwi dikandani. Apa? Nek kowe entuk guta nyambut gawe bojomu kuwi kon ngirit, kon kira-kira kon setiti. Yen perkara wong wedok kuwi sing paling ngirit iki bojoku, Mas. Kok iso? Bojoku tak kei 5000 iso dienggo setahun kok. Bojomu kuwi edan po? Ditukokke makanan garingan. Alah ya cepet bosok. Ditukokke beras. Beras yo malah wah yo jamur. Lah kok 5000 kok nggo setahun? Tukokke tanggalan. Tanggalan kuwi dudu panganan. Bagi saya tanggalan kalender itu makanan. Apa? Karena kalau dapat job sing tak bunderi mesti tanggalan. Ora mungkin bunderi bathukmu, ora mungkin. Contohnya aku nang desa ya pertanian. Apa? Oh, wingi aku ditiru karo tangga teparo kok pertanianku sukses. Piye? Sasi wingenane aku modal 50.000 rupiah tak tukoke wineh kacang tanah, tak tandur, panen, tak tebaske payu 100 juta. Iki kena gawe contoh. Lambe yen sombong aja didi. Yakin kuwi ya kesombongan umum. 50.000 tukoke wineh kacang, tandur, panen, tebaske payu 100 juta. Carane iki piye? Le ngedol sak tanahe. Aku kowe ya ngono kok, go tuku kok tanggalan. Ah yen go rumuk kowe kalah karo bojoku le. Bojomu mboten. Bojoku itu untuk menambah income iki pria. Iya. Wingi berusaha sendiri wira swasta. Bojomu dodol daster iki iso payu 1,5 juta. Siji. Kuwi wong ora do percaya daster iki umume 50.000 apa 100.000 wis paling apik. Daster kok 1 juta? Iki adol piye? Didol sak isine. Mulane anggere aku dolan ngene gareng sore-sore bojone bali bakul daster le mlaku terus ngene iki. Lah aku yen pas ngono kuwi payu 3 mesti. Wong kowe iki umuk sombong kok. Wong dodol kok golek bojone kaya aku. Piye? Jangan melihat wajah. Ah sing penting aku profesi. Profesine? Bojoku kae profesine penjaga alat mesin fotokopi. Loh. Kae pegawe fotokopi sing tak golek iki kata-katane pegawe fotokopi. Bayarane kerja lak ya ora sepira. Jangan masalah materi.
ning ngomongi wong dodol fotokopi ke. Contone, kowe teko dok gawa kertas mesti takoni ping pira, Mas? Lho. Ya ora. Kok lagi ping pira wae aku wis seneng, kok mesti terus wolak-walik ra. Ha, iki. Iki kok mesti kegawa karo mantenan barang ya ngono. Iya, perkara le bolak-balik kuwi. Kata-katanya yang kita cari dan kesopanannya. Maka kita berbicara di hadapan orang banyak itu harus sopan santun dipakai. Makane kudu nganggo basa Jawa. Bahasa persatuan. Apa? Bahasa Indonesia. Kandang ini di Jawa Tengah. Jawa Tengah itu bahasa Jawa diutamakan. Mune kowe basa Indonesia apa Jawa? Aku Jawa wae. Aku Indonesia. Jawa. Di kowe sing jawabke. Pidato dijawake. Oh, lah omong to. Pidato itu dijawake apa? Pidato woro-woro. Papa-papa dan ibu-ibu. Romo-romo lan mbok-mbok. Romo-romo lan isi mbok-simbok. Mbok-simbok. Ora ibu. Ala ibu wong panganane gethuk kowe kok ibu. Saya di sini. Aku neng kene. Sebagai minangka kepala desa, ndas desa. Mesti kok dletek. Dletek kepala desa. Kepala iki basane Jawa apa? Ndas. Desa iki desa dadi ngajeni sithik sirah. Ha kowe kok sirah kowe iki ya ndas kok. Nek kantor kepala desa, wadah ndas desa. Ingin menganjurkan, pengin nganjurake kepada anak-anak, marang bocah-bocah, jangan kebanyakan, ojo kakean makan gula, mangan gula nanti bisa mengko bisa sakit loro kencing manis uyuh legi. Uyuh legi apa? Kencing iki basane Jawa apa? Uyuh manis legi. Ha yen kencing manis uyuh legi ora percaya engko cipono. Dan anda sekalian, lan kowe kabeh, sebagai tangan kanan saya, minangka tangan tengen, akan saya beri hadiah. Arep tak wenehi bebunga, yaitu ya kuwi rokok jarum 76 udut dom 76. Lambene ndel suwek. Rokok jarum 76. Rokok ki udut, jarum ki dom 76 76. Ora kaya landak cangkeme. Udut dom 76 liane. Dan ada lagi hadiah lan ana meneh bebungah, yaitu ya kuwi burung kakak tua, manuke kakang wis tua. Burung iki basa jawane apa? Manuk. Kakak. Kakang tua. Tua. Burung kakak tua, manuke kakang wis tua. Mas Gareng maju ke depan menyanyikan burung kakak tua dengan bahasa Jawa. Burung kakak tua, manuke kakang wis tua, hinggap di jendela gembletrek. Hei, manuk ki mencok. Manuk kok gembletrek? Kaya untu palsu ya gembletek iki. Penclok gembletek. Ngobrol terus ra penak, jilih penyanyi siji. Sing endi? Ya terserah kowe milih sing kok sadurunge nimbali pepunden ning iki nyanyi sing endi? Aku jajal sing kae. Sing kaya sing nganggo stocking. Kuwi genah penyanyi loro malaria no kok. Lah kok iso? Jaketan kok. Malah kaya nganu ya nongko arep mateng di brongsong ya. Coba mbak dilepas jaketnya, dicopot ya, terus dibuka, diputer, dijilat. Penyanyi kok dijilat kaya gon TV kaya apa roti apa? Ayo wis ben weh piye kabare lahirmu Jumat Kliwon ta? Ra pantas urip ning banyu ya. Iya apa? Kaya ahli paranormal lho piye? Takon ki rada sopan. Selamat malam, Mbak. Malam. Mulai dari nol ya. Apa arep mbok iseni bensin ngono apa piye? Rada galak. Piye to? Isih dirante. Sajake rantene pedhot. Lah iki mau brongsonge ning ndi?
Jangan memberi contoh yang jelek kepada anak-anak. Jagalah kesopanan di hadapan para tamu. Orang main dudul-dudul. Iki putri. Wang loro ki yo. Loro-loro nek getenan sing tuwa tok ora sama maju-maju kejok-kejoke dudul-dudul. Ora sopan. Sumpah aku ora nyurung aku. Iki mau aku ora nyurung. Surungen. Gendang tekan kok malah ora nyurung. Kene lho, Pak, aja jajet ning dibuka. Iki lho. Motone ora. Mbok aku anggere jejer wong ayu iki kanu motoku kerone kumat. Bar keramas ya. Kok rambutnya dure. Wow. Tak kenal maka tak sayang. Oh iya, kenalan toh. Mana nama mana? Yo yo, aku ki yo cah gaul ora usah dikandani. Wah, ki sajake nyambi pegawai PLN. Endi? Sabuke wah. Tak iki biasane biasane kene ana taline dadu gedhi lho. Anu namanya siapa? Namanya Sinta. Siapa mbak? Rahwono. Oh alah, kupinge orang. Namanya siapa mbak? Namanya Sinta. Oh apa? Drajit. Oh bapaknya saja. Sinta. Sinta. Oh, iya. Boleh tahu alamat rumah? Alamatnya Cindaga. Oh Cindaga sini. Jai. Nomor HP mbak? HP ini rahasia wis, dong. HP ini wis didol. Nggih. HP ini ical. Oh, ical. Salaman. Alah, surat sak dikandani iki wis gaweanku. Masih bujang? Carane wong niteni sih bujang iki gampang. Oh, piye? Wong wedok ngene iki gampang. Piye? Dibuatkan bak mandi, terus dikebaki banyu, terus wong wedok kecemplung teko siji ya kecemplung. Plung banyu kuwi anteng. Kui berarti isih perawan. Bujang perawan. Iya, wong wedok cemplunge plung terus krumbul krumbul krumbul. Berarti wis ora perawan. Iki upama sing nyemplung maratuaku blung ngono piye? Ana wong maratuamu nyemplung ya wos. Mangsamu maratuaku kuwi lapindo ngono piye? Ya ora ngono to ya. Ya ini bukannya kita deksura, deksura. Bukannya kita kurang ajar, tapi boleh tahu status masih sekolah? Sudah berumah tangga? Belum, masih sendiri. Udah selesai sekolahnya. Masih sendiri? Nggih. Aku juga single. Laku pede? Hah? Oh, laku pede? Apa? Apa? Pede ini nek gonku bis Semarang Solo ki pede. Bis. Pede. Pede. Wah, gini anu Mbak siapa tadi? Sinta. Nggih, aduh. Untuk menghibur yang dak. Lek kenalan gentenan kok. Aku urung ngenteki. Tak entekke sik lagi. Weh, terus aku. Oh. Dadi kowe angger jam 12 lagi kowe ya. Iya, ayo entek karepan. Urut tuwa. Ya ora aku mutung. Kenalan. Kenalan, Mbak, jenenge sapa, alamate ngendi, matine kapan dadi iki? Gongku wingi mati lampu. Nek ora takokke penyanyi to. Namanya siapa? Namanya Yanti Ganti. Lho kok. Kok sik iki bocah iki apa Satpol PP KTP-ne kok ganti-ganti. Wong siji kok jenenge Gonta Ganti. Mbak Sinta iki penyanyi iki nek ayu kaya ngene, nolo garing. Tak gambarake Mbak Sinta umpama dadi kembang, aku dadi tawone. Terus ngopo? Ngentup. Nolo gareng. Umpama Mbak Sinta iki tak gambarake dadi kompor, aku cerete. Terus ngopo? Nangkring. Nolo gareng. Ngopo? Tak gambarake umpama Mbak Sinta iki dadi ambulan, aku sopere. Kowe mayite ya. Aku sing ngedum mek. Ono gambarke kok ambulan iki lho. Kowe ra kuat tak gawake. Dudu no kandolane ngati tek
kene nyulayani janjimu sehidup semati amung ana ing lati rasa sayangmu sudah pergi tak mengirokan aku lagi kudengarkan bolan ing ati tekane nyulayani paring kesempatan ngegem hatiku dan aku namayu buktikan apa-apa itu ku akan melamar di kau sayang hatiku selalu mendoakan semoga Tuhan mengabulkan cinta kita tak terpisahkan walau di akhir zaman apa kah ini? Tekone nyulayani tresnamu sehidup semati amung ana ing lati rasa sayangmu sudah pergi tak mengkirokan aku lagi dudeno kandulane ngati tekone nyulayani iku tutu mong dolanan kape mau amarga kahanan sing tak suwun amung kesadaran muga Gusti paring kasembadan ngedem atiku ben aku ramayu dan tanggung jawabku itu palsu cinta beneran pasti kang ku buktikan bapak ibuku akan datang melamar di kau sayang hatiku selalu mendoakan semoga Tuhan mengabulkan cinta kita tak terpisahkan walau di akhir zaman pisahkan walau di akhir zaman sampun malam ini bukan hanya Mbak Sinta
dan para penyanyi saja yang hadir. Amin. Ini Bapak Mislam malam ini mendatangkan bintang tamu dari kota Jakarta, namanya Agnes Monica. Mbak Agnes Monica, kasih semangat seperti mas. Inilah penampilan Mbak Agnes Monica. Agnes Monica. Sebentar lagi mungkin Mbak Agnes Monica sedang persiapan. Ya, Mbak Agnes Monica. Si Reng. Iki ora Agnes Monica iki. Agnes mau mati. Yang dipanggil itu Agnes Monica lah, kok sing teko kok juragan biting. Lho rumangsane sih akhirnya Agnes Monica. Oh, Agnes mau nikah. Agnes mau nikah. Lho wong kuwi wis ngentekke wong sak RT lho. Agnes moh nikah. Oh, moh nikah. Mergo wis kesuwen. Dadine Agnes gumoh nikah. Moh nikah. Nah, ini masih termasuk pepunden atau senior saya, Ibu. Ya, silakan. Ya. Inilah Mike Tyson. Lah ora lek jenenge sapa? Biar memperkenalkan sendiri. Oh, iya. Kenalan sendiri. Dia kan senior kita. Ora kaya kowe angkok suwe-suwe anggar aku meteksen kowe jotos kowe bencut. Aja suwe sedelok kowe jotosen. Uli. Uli. Alhamdulillah. Assalamualaikum sedulur warahmatullahi wabarakatuh. Niki ora usah nepangen wong piyayi kene wis padha pirsa kabeh karo NNS ngerti. Apa kuwi? NNS. Apa ki artine? Nini Sulia. Oh, Nini Sulia. Nini Sulia. Oh, iya. Nini. Ki sewanang daleme Bapak. Siapa mau? Bapak Mislam. Hah? Mislam. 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 Gek cepet omongmu aku sak diteni bis ki lho. Endi? Lah iki oh bise wong ding. Ya lah kaya anu bisku sing tek cul-culna. Jare sih. Oh. Keramat Jati, halo. Halo. Bu Sulia saiki saya suwe saya gaul. Piye? Nganggo handphone. Wah, nganggo handphone. Handphone. Kuwi dudu handphone. Apa? Turan daging goblok. Lah ki tandane. Ya iku handphone. Wong padine kowe kesempatan kowe. Kowe sono kepengin ndemek ibuke kowe iki. Ora. Kowe rene tibane iki. Kowe milih ning anggere ndem bareng ngemek nyo ngemek iki mengkersil. Ya. Ya wong iki ya bermacam bentuk harus dihargai. Wong pancen iki tetelan kok dadi ora masalah. Malah wingi agi tek tuntun nyo malah kaya sekarang anak nyo nung melaku ngana kaya tek tuntun di udah gasu darani nyo ngawa Bandung. Ya kebangetan toh kok aku aku sarapan asu gitu mas kaya gie mas apa matur nuwun moga-moga kedua mempelai kaya mau sing nangarep kaya dadya sing sakinah mawadah warohmah amin apa maning wengi kie nimbalik pada dirimu nah, ini sepak, karena Pak Semarang. Mislam ini nanggap komplit. Komplit. Ada lengger, ada lengger, campur sari. Lah Jawa ada. Tengah, Jawa Tengah kuwi gen komplit, kompak. Kudune ditambahi goi tayupan. Tayup. Wah, dadi memperkenalkan seni tayup ki sing piye? Nah. Wah, aku mau, aku wis tua. Tayup sampean ledeke, aku wong lanang iki sing melu mbegro ning joget, wong loro, sampean ledek wedok. Mah, nang opo? Aku siki ora tau tayuban sebab aku duwe penyakit. Penyakit opo? Aduh, aku nger kesenggol wong lanang terus kaku kayak gini. Oh, di penyakit ciri. Iya, ciri. Alah dipijetke mari. Ora mari. Suntike Bu Dokter. Ora mari, ora mempan. Lah terus marine piye? Aduh, marine aneh tapi nyata. Piye? Diambung. Nek nyenggol marine diambung. Kowe yo ngono golek ledhek wis tuwek wis kakan penyakit. Lah nek anane iki. Oh, iki sing dipanyen iki. Ane ya disenggol terus kaku ngono iki piye? Ayo, ya wis ora usah nganggo ledhek. Ya kudu. Ledhek, kowe golekna ledhek tuwa nyong ora gelem, golekna ledhek kethek gelem. Malah dicithak.
sampean ledeke. Nek kamarku bal mangkatke kamarku. Kamar apa to? Kamar tidur. Wong trek ngono lho. Hah? Trek kok. Lah kaya aku apa-apa duwe. Trek gawa lemen. Enggak apa-apa, enggak mempanmu. Tayub, oke. Aku nah, jogete. Sida aku. Ya sida to ya. Sida. Kasep ditanggap ba sida. Wani ngambung. Eh? Loh, kalau memang itu harus kesebuahnya harus itu ya kita laksanakan. Yo, ya panjen kuwi mbok menawa sampean iso dadi ulan awet nome. Sapa ngerti terus nom umure dadi awet nom mergane ulin joget diambung wedhus ah, kok diambung wedhus. Wes sing baku ki kowe iki ndang latihan kono supaya engko ki ndang entuk tae. Lho, ngandel apa ora? Mripat anger kera. Lagune sing rada sigrak walang kekek. Malam ini sangat gembira. Kumpul bersama-sama. Stop. Ngopo to jane iki? Gek penak-penake kok malah. Ki ono masalah apa? Masalah apa, Bu? Ono apa, Bu? Masalah-masalah piye? Kiye-kiye kaku. Oh, kowe nyenggol, Reng. Tangan aki yu. Kaku. Disenggol apane? Aki tangan aki yu apa aku ah? Tangane aki. Iyo mas, ambungan. Kesenggol apa nih mau kaya bu? Anu asikut. Oh, gak sikut apa? Ayo cepat selesai. Sarate kudu ngambung. Ini saya ngambung gak kudu akio. Leya, wong banyak gini. Sarate. Iki mustoko wajib. Hey, sarat. Mas, sing kesenggol akio, sing nyenggol kamio. Ya sing ngabung kemiu juga. Berarti sing ngabung kudu irung kiu. Ya iya. Ya. Ayo cepat. Yo, ji loro telu. Mulai. Yuk, palang keke. Ambung kelek aku. Sumpah modar aku lan jarak aku. Nggone rupak. Monggo menawi badhe dahar pabrik saos. Ayo cepet aja biayaan. Bu kula mboten jarak. Mboten jarak malah nyerot. Kersane diwakilke gareng. Ora sudi. Wakilke sing ngendang nggih, Bu. Ayo cepet. Sing ngendi, Bu? Sing kesel. Lho, sing rimbun kuwi lho. Sing ngene lho. Ayo, Mas. Tak tutupi plastik ya. Ora jerah kowe kepengin coka. Iya, iya. Ayo cepet. Monggo wis seminggu rados iki. Ora minggonan. Cepet. Siji, loro, telu. Rasa coka. Aku nang kene kok. Lah ngopo? Sapa sing nyenggol aku? Kenapa ne? Iye bemper. Reng kowe nyenggol brutu, Reng. Ayo cepet bagianmu. Kowe iya-iyaan kok. Aku cepet. Iki lho, ini ora lek mbok tambani selak kaku iki. Iki ya diambung. Kudu. Sing nyenggol siapa? Gareng, Bu. Ya sing ngambung gareng. Gini, sama rada mati gini. Gelis, aku selek kebelet diambung. Iya, gini, rada dinggo sidik. Nah, ini reng, ini.
ora ana diatur. Ki cepetan opo? Ki wong tuwa dikerjani ki. Ora kamu sakit. Garang. Garang. Kok seto? Minggira. Sakit. Aduh. Sapa? Miki sapa miki jajal? Yo ngosik, ngosik, ngosik. Sik. Nonton dingklok sithik. Iki kok teles. Kudanan, kudanan, kudanan. Kudu pas, ora kena pinggir, ora kena pinggir, kudu pas tengah pokoke. Harus pas ke tengah piye wong bengkong ngene kok. Kok bengkong. Koyo golek ladake penyakitan. Ayo, siji, loro, telu. Ayo ngambung stop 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 sapa sing melu ki do melu ra itu rezeki lek ayo ngambung pipi pipine kaku njaluk diambung aku iki nggih apa pokoke ayo iki sapa sing nyenggol pipiku aku tangan aku kiwa aku wis mari ora iso, ora adil. Pokoke kudu tambani, kudu tambani. Wong tambah wong wis mari. Ora iso. Pokoke kudu diambung. Yen kowe ora gelem tak ambung, apa diwakili iki apa piye yo? Hah? Iki sing diambung. Ngambung kok ngambung ae. Kowe ngambung ae. Ya ngambung iki apa iki? Wah! Eh, kowe arep ngambung karo mariman. Yen jeruk makan jeruk. Wah, ngono kuwi lho. Syarat sapa wong ngendika iki padha karo ujar. Ujar nek ati ora diluari, huk lai. Heh. Kok bisa? Ya iso nyamari. Ya nyenggol ya ngambung. Aku gelem diambung kowe. Ha iya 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 ya. Tapi ana syaratte. Apa? Kowe merem. Oh, isin isin. Syaratte merem, dadi pirsani piyayu keh. Isin. Terus arep diambung kowe beambukane Senin Kamis. Siki kowe ngambung aku kena. Ya. Ya. Ah. Ana syaratte dihitung ping telu matamu merem, hitungan ping telu kowe kudu mulai. Oh, ngono. Gelem apa ora? Oke, okay, okay, diambung kowe kok kaya tinggal mati ngono to kowe. Malah diambung anggere diambung liyane kowe ya. Wong aku diambung kowe ya kaya diambung garangan. Nggih, nggih purun kula. Merem. Nggih. Mripatmu merem karo perhitungan 1 2 3. Ya. Ya. Merem. Ya. Ki lo wis merem, gulo wis merem. Ya ora ki anu merem apa umelek be kaya merem. Iki wis pancen matane kira kok. Oh iya ki. Malah nek kira malah matane ciut. Wis merem iki. Ya ngesit. Awas. Merem-merem ya. Ya. Kok disit. Arep entuk pipi wae cangkeme nyonyor le. Mandan cedhek ngene, Mas. Mandan cedhek. Kowe ya rada cedhek lo le. Sapa siap? Iki dadi koncane Sultan. Semeneng bae. Nggih. Kepen ngambung apa ora? Nggih, nggih, nggih. Siji. Wong ngene kok kampleng e. Siji. Loro. Telu. Nggih. Ayo ngambung sekarang. Kok tame kok rada gering. Hah? Wis ta? Busulia kok pipine kaya kemrutuk. Gareng kaya buta cakil. Ndak rupamu. Wong lamuk kowe kaya barongsai ngono kok. Rusak wae. Piye aku lak omong to, aja sembrono karo wong tuwa cilaka. Ngene mriki. Iki kon ngapain omong ngene kon ngapa? Ayo niki ingkang ana kene kono menghibur masyarakat sedulur Cindaga ditimbali karo Pak Sapa Sipan Pak Mislam Islam sing lagi moga-moga waras selamat ora nanalangan apa-apa li kagungan kerja kersa yeah. Pak Mislam ya enggal mari kene lah ya kowe syarat teh disajeni kowe lho
Joget, joget. Joget. Joget gareng. Ayo bareng karo Kang Gareng. Lengger wong loro e. Nang wedok kok. Ayo. Ya. Godril. Godril, Mas. Godril. Ho. Sariman dari Rawalo. Biasa. Rumahnya mana? Oh, di Jakarta. Kemarin kok aku ketemu di Selarang. Apa? Gue apa lho, Sob? Apa lho, Sob? Ya apa lho, kasih jaga nang Selarang. Aku sing jaga lah setore ro iki. Ane dijenangi Bawor Mangga Mas. Jak nyanyine apa? Gimana? Masih perawan? Serondo. Sudah punya suami belum? Serondo. Oh, rondo. Rodo gendeng. Wah, penyanyi kok sikilin jeber. Sikil ora jeber ora bisa mlaku tekan. Jeber gedhe kasiate usum mudan kepleset kena nggo ngrem. Nggo ngrem. Okay. Penyanyi serba bisa, serba guna. Oh. Lu nyanyi bisa, papa bisa, dandan gendeng, ngangrak, ngangrakwit kelapa bisa, ngibucak kok. Okay. Di penyanyi apa tukang bangunan? Ya apa-apa, tukang bangunan udah bisa, gue kepelannya. Menyanyikan lagu apa, Mbak? Lagu apa, maning-maning, kayaknya ditutupin, gimana? Mana orang keterang. Apa, Mbak? Kabarnya stadion, piye. Wah, tatunan. Oh panu deh. Kerajar. Mbak numpang tanya. Apa Mas? Yang ada dua di depan itu apa? Oh mau tahu, ke belakang aja yo. Enggak mau ah. Tadi di belakang kok ada suara tek cor-coran ya. Jerene wingi wis nang Serandil ketemu koneng isor wit gedang. Nah, iya. Yo orang aku ngawur kowe iki. Iki aja kesuwen jak omong Satpol PP serak teko digaruk ngulan. Gini Mbak Yeni, ini untuk memeriahkan suasana menyanyi lagu yang seenak mungkin menurut Mbak Yeni apa? Rondo kempling kayak aku rondo. Rondo gendeng wis. Nak wau du rondo kempling tapi rondo jengking. Ya wis mau jogetin jengking-jengking maning. Sini ke atas keibuan, iya. Sini ke bawah kesebelasan. Hayu teman-teman. Hayu. Kaos kaki. Ora kuasi kaos kaki ora perkara gawe bal-balan, perkara nggo nutupi gudeg kuwi lho. Lagunya Rondo Kempling Mas Tatos. Ah.
orang digoyang aja, goyang. Orang si orang goyang. Ayo, goyang. Ayo goyang. Ayo kang. Tindak pundi Mas Mariman badhe tindak pundi nang Semarang kadingaren tindak wae ora numpak sapi sapine disembelih dhewean apa ora wedi timbang anggur kula purun ngancani omongan goyah niki blonjo napa Mbak Yu badhe pindahan ampun kula Mas sopo ampun kula kula randha anyaran awan-awan lunga blonjo ning pasar Kliwon prawan rondo rasane podo mawon di Semarang kan kuku pelang apa ati-ati najan podo aku iki bisa goyang wai nyokoy balunge kok. Lha jenenge ketemu jodoh. Rasane tenanan to. Lara kabeh jarem kabeh malane. Lho ki, ki bisane ki goyange kaya kiye kowe ngerti Mas. Apa?
gemien ge kenet jaman kuna. Slider, slider. Angga nggo apa ha? Ah, wae aku lino wae pinter e bocah. Makanya. Wong iki ora bahan-bahan. Apa mah? Panjenengane Bapak Islam. Islam ora mung ningkahna putrane. Ah, terus? Hitanan masal. Iya. Lah kuwi sih. Iki niaga pakai kostum kok. Iki kostum seragam. Aduh, hitanan kok harus disunati. Sebabku itu memeriahkan malam hari ini dan berdoa semoga teman-teman tidak ada halangan suatu apapun dan mak Pak Mislam enggal senggang waras wiris nyambut gawe berkarya demi putra dan putrinya. Amin. Padang rembulan, rembulan nih tanggal-tanggal siji yen uripmu pengen lumayan temen nono anggonmu ngaji sholatullah salamullah ala toha rasulillah sholatullah salamullah ala yasim abibillah. Indonesia kepengin maju kabeh rakyat podo bersatu.